kudu iso kuat balungane merga ra disangga wong tuane kudu iso ngadeg dhewe ra ono cekelane ngene men anak sing rusak omahe. Kanggo kanca-kancaku sing omahe rusak, sing broken home, cerai, ora harmonis, aja lunga. Tapi bali yo dandani omahmu. Bagus banget musiknya. Semangat dulur-dulurku. Tak ceritani cerita sing paling larani nalika bapak lunga ninggalke keluarga nelongso nanging kudu tak trimo. Gawe tambah lara wong tuwa ana kaya ora ana ngendi kasih sayange sing kaya cah liyane bapak ibu bingung dhewe-dhewe. Pancen kudu pisahan ojo nganti anak dadi korban berjuang ning dalan dhewean. Ora ono sing njaluk dilahirke nang keluarga sing kaya ngene tak tampa anane kabeh kahanane yen pancen ngene iki takdire kudu iso kuat balungane merga ra disangga wong tuane kudu iso ngadeg dhewe ra ono cekelane ngene men anak sing rusak omahe. Dan ditandani ben iso apik kaya wingi ora ono rusak nek biyen ora tau apik. Dadi korban berjuang ning dalan dhewean. Ora ono sing njaluk dilahirke ning keluarga sing kaya ngene tak tombo kuat balungane.
sak omahe. Aja ngrasa dhewe ora atimu tak kancani.